pusing, pala otak, pala Barbie pusing, bolak-balik, maju, mundur, maju, mundur. Srengenge wiwit jedul saka Cakrawala. Hawa adem wiwit ilang. Lan awan dadi panas maneh. Esuk iku kepak siswa padha muka bukune lan padha rame. Lho iki kelas apa pasar iki kok rame tenan? Bu, kelas iki luwih rame tekan pasar, Bu. Dodi. Sing ngomong iku kudu sing sopan. Ibu, pangapunten Bu. Mboten kula ambali malih. Saiki ayo padha meneng. Kita duwe murid anyar. Ayo disambut. Sugeng enjing Ibu. Sugeng enjing kawan-kawan. Kula Supri saka Tulungagung. Ambune kok enak roti apa kuwi? Roti coklat saka ngarep sekolah malah. Kayak ngene iki piye ya? Dodit, kau nek joko ora ijo kuwi. Apa? Di program diet bareng kanca iki. Iya kok mangan roti konco sakit. Masalah iku kudu mangan. Iya, kurang ya, Pri. Soalnya tanganku udah copot timbang pikiranku. Ora apa-apa, sebenarnya kowe wis tulis. Ya iso meneh rotiku diganti. Mas, jelas muni. Ayo pada balik kelas. Bocah-bocah, ngono sing bisa kata-kata tulisan iki. Tumindak becik sawijinipun. Mboten sembrono, saha ngurmati guru lan nulung kancane. Dina iki Bu Lia bangga karo bocah-bocah. Dadi, kowe iso dadi contoh. Aku salah iku uga perilaku luhur. Matur nuwun Bu. Sabanjur niki kula Dodit versi becik, sopan lan wirid roti kanca. Aku seneng duwe kanca koyo kalian ngene lucu-lucu lan iso ngecekake sopan lan santun. Wong sing jaga pituturan perilaku bakal diajeni karo liya. Bener yen kabeh iso ngrasani sekolah dadi adem lan ayem. Iku kesimpulane, aja mung pinter ngomong tapi ora becik tumindake. Aku setuju deh. Ayo sinau lan becik bareng-bareng ayo. Ayo. Kurang ya, soalnya pikiran. Salah. Iku kesimpulane, aja mung ngomong pinter wae, aja mung pinter ngomong